akeh sing nonton. Montor mulak-malik aku ndelok ketatap lawang. Tak rewangi nyungsang jempalik sebab belani anake wong dodol bakwan. Pokoke neriman. Ya apa rek iso kaya kothekan. Seruntul ketabang biru, erung bendul ketatap watu. Sing rumangsa duwe irung lon, tola-tole ae. Saiki kegiatan kampung padha diikuti ae. Masyarakat kan olahraga gak nganti kari. Bal-balan badminton tenis lan voli. Kaum ibu semono uga nok bidang PKK wis dileksa ana ya. Perlu ningkatno kesejahteraan keluarga, katon semangat persatuane kaum wanita. Nok bidang kesenian wis dipelajari, seni drama lan seni tari aye. Kreasi baru ayo digali, ojo nganti punah kesenian sing asli. Ayo dipupuk kesenian Jawa, ojo ninggalno kepribadian kita ayo. Adat ketimuran kudu dijaga, menjunjung tinggi martabat bangsa. Ayat lakon ayat. Ya.
cocok wit gedang jangkrik nyerik nisor wit dinding ojo ngenyek ambek wong lanang ditinggal puri nek bengi masuk angin aoyo ai yayo manuk sriti kecemplung banyu bengi ngipi kleleken sepatu sinuwun tembange jagung tembang dadap arane kecilung duwe pacar ceking lan jangkung sayang sedidik gedawan irung aoyo ai ayo ayo Gresik Surabaya kala dhisik minggat nang balung benda bakal klopo jenenge manggar tembang jambu ra karo bubar nek aku janji gak bakal ingkar sayang sedidik pacarku dirabi kang sabar aoyo ai ayo ayo ana gredu dipasang janur rupane ayu dipasang janur tembang telo jenenge ongklik tembang lombok arane menik nek jaluk rabi sabar dhisik entenono nek wis dodol pitik aoyo ai yayo iwak urang gak ana buntute wong wis gerang buntute tugel tembang ribang tak wurawari nek jang eleng tembange jati duwite PT wis tak celengi bareng tak gawe nikah dijaluk magnet di aoyo ai ayo ayo godhong jambu nok ndukur kotak rupane ayu udele disosor banyak tembang areng jenenge moga tembang ganyong mari Puspangira bareng wis tak nikah rumangsa lega soal blonjo nunut maratuwa aoyo ai ayo ayo ana santen dudu kelapa cekap semanten piatur kula nilang-niling sawung galing tanpa tandhe lewa-lewa lewane arek Surabaya ya apa ri sapari waduh kon enak-enakan muli ya kon niku lho kenapa lho wong sak kampung ngelumpuk nang ngarepe omamu lho napa bojomu gak ono temen tak
ngomongin. Lho, kon niku ya apa? Masa ngono aku gak rene mang ngono. Bojoku gak loro. Oh, gak loro gak apa. Dadak kon kidung-kidungan. Lho kan iku temen kali. Apa? Bojoku gak ono iki loro apa? Lho. Lah kok nangis kon? Jare bojoku gak ono. Lah karepmu terus nangis iki lha apa? Gak ono aku mati sih. Lho sing arani mati sapa? Lah, gak ono ki nang ndi? Nah aku rono iku mbok nang pasar, mbok nang Tegal gak ono. Oh, gak ono nang pasar pek ni. Iya. Riri. Lah apa? Nek durung waras bali nang porong. Oh, kon iku get-geti wong ae kon. Waduh, abote wong golek sandang pangan keren. Ngene tak kandhani, Pak. Iya, parik aku kon gawe itu. Aku nek gak pare kamu ya gak tak gawe, Ri. Iya. Pancene jiwa seni ki ya ngene, Ri. Dodol swara. Iya. Nek swarane nyaring, iya, ati enak. Iya. Ya balak-balik rekaman. Lah. Pokoke gak diklayoni anak, Ri. Oh iya. Nek diklayoni anak, wurung ngepur sida momong. Kau niku berarti lek mukul aku secara kalem. Lho, gak lho iki lek kenyataan sih. Tapi swara enak ku ya ndelok-ndelok, Ri. Iya. Ngature teko panganan. Padha mek kewan. Lah nek kapan swara enak iki ngatur teko panganan? Nah. Panganan sing mengandung gizi. Lah. 4 sehat, 5 sempurna. Pancene penting, panganan mengandung gizi iku penting pancen. Gizi kon iki. Busi? Gizi. Oh, gizi. Lah mulane kidung aku iki rada nyari iki ya. Iya. Esuk ngombe susu. Waduh. Sarapane sego goreng, iwak, gorengan ayam, gorengan ati. Tapi ini ono rekaman. Lah nek gak ono kene iki. Nek ono rekaman isu sarapan bubur selawian. Tapi kon lak ono dekenge ah. Tapi seje mbek panjak kendang. Apa? Panjak kendang direwangi medongkong duwe gede. Oh iya Tapi sebab pokoknya gak udunen. Nek udun ngendangnya mbek ngadeg. tapi kon niku gak perlu susah, masih gak ono rekaman ya. Iya. Gak ono hasil njaba. Bojomu kan iso dodolan. Iya. Lah winginane iku pedha aku dodol celanamu. Iya winginan dodol klambi. Dodolan nang omah. Tapi sing enak Pak Slamet iki. Lho kok iso? Pak Slamet iki lho kono lak panjak siter. Oh, tukang siter. Tukang siter enak iku. Penggaweane koyo metani sing wedok. Lah kaya petan sih. Ya tapi Barane soroe. gede. Soroe kira. Sorone nek cantengen. Ya iya. Kayak nyiter. Lah Masih cantengen masa iso nyiter. ya iso sih ah. Apane sih kan nyiter? Lah ambek jendikane. Jendekane ya cantengen. Duh, kon niku. Kono driji kabeh cantengen kono. Panjene ya nek tak delok keadaanmu iki siji mbek biyen keran. Iya ya. Nek biyen niku penghasilanmu kan serba macet. Bareng saiki ku waduh kon niku ya apa biakmu nang ndi ya? Wis pendae mlayu rono mlayu. Mulon ngetan ngidul ya apa akeh sing ngekek ya. Sik ta aku iki ngemis ta. Sorone jam 4 isuk tangi ri. Waduh, senam pagi. Senam pagi ya. Senam pagi. Kok jam 4 isuk tangi? Wangi musuh si beras kok kon niku. Lho nek aku jam 3 isuk tangi keran. Lah apa? Kauman nggon. Gedese anakmu. Anakku nakal-nakal. Iya. Gak kepethuk karto lho. Gak kepethuk karto lho. Kartolo. Iya. Kartolo iki obyeke rada gedhe deh. Meningkat sik iki. Iya, saiki wis ternama deh. Iya. Kemana ngomong piro kok wis ngrasani aku. Ngomong sithik ngrasani aku ya. Lho, lang sapa hari sing ngrasani? Ya, tapi gak wong telu ngene imbal-imbalane kurang. Kono adusno omah apa nok kali? Aku. Adus nang omah. Waduh pras aku nang kali rek. Apa no kali? Ono barang kintir, Mang. Kok niku jakakno barang kintiran ae kon. Dagang aku iku. Lho. Kentir. Kon mang gak harus sih. Oh jadek ngomong barang kintir tok kali ta. Jadi iki. Lho, dagang aku lak kulak pring. Oh, iya. Lah tak mot prauto iku ongkose kano tak mau cikar kesuwen. Heeh. Dadi tak kintirno teko dhuwur tak cegat nisor. Kon kintirno. Winginane ngintirno 100 aku. Iya, pring nyanggrok, kampung banjir. Kon niku ganggu aliran banyu kon niku. Iya kon. Yo diatur iki. Iku aran ganggu sungai. Prek iku aja kon kintirno situ ya dipikul, situ dipikul ngono ae lho. Lah jang sak terkok mreteli dengkulku. Lah iki nyambut gawe gak ngoyo. Pring pire? Yo pring 200 iku tak sebiarno nok kali. Dadi wingi gegeran mbek tukang golek wedi. Iya, golek wedi gak iso wong ketutupan pring. Ngetepake ambles golek wedi mumbule ketatap pringmu. Loh. Wah, kon niku dagangan iki sing masuk akal apa? liyane apa sih lho Pring. pring mosok kok pring to ae. Gak no pringu gunane lak akeh. Kono biasane dodol pring ya pring petung, pring buntet ngono biasae. Enggak lagi sulingan yang buntet. Lah iya. Pring apa iku pring Jawa apa pring sing iku sing kuning iku? Oh pring prong. Lah pring ori. Ora kon balik nang parian maneh iki. Kok eling biyen ya. Nyambut-nyambut gawe gawe botot ta apa? Eling biyen nek kumulung telu ngene lek kudanan biyen. Iya, si awak dhewe waktu gedhong-gedhong biyen ya. Terus keadaan pendapatan kurang. Iya, Tapi yo pengalaman ri.
Iya iya. Pancene wong seni kudu nglakoni ya lara ya enak ya. Kon kalah kalah mbek bau. Oh, Kon ero bau. oh yang Gawe jopan. boto iki. Gawe boto ditata durung garing udan. Numale botone dadi lemah maneh. Kayak sapari numpuk wedi balik nang kali bareng ya. Lha pancene kon sakno mau golek-golek wedi. Saiki obyek nek gak ngupring. dituku dhuwit teko ndi lho. Ya gak ngono ya kabeh iki cek padha jalane. Aku jangan bangun lho. Oh, bangun apa? Bangun nikah. Ya bangun omah. Lah tukokno pringgon kowe tak gapitre. Iya apa timbang kon tuku ado-ado. Tuku pring nang Kartolo ae utang ya oleh. Iku combe kon iku. Mayor dagangane Kartolo Lho, gak lah. ngono timbangane kon tuku kontan nek Kartolo lak utang, kok dipotong panjer. Iya nek tanggapan ketel lah sepi. Gak dirasani tolo tau. Ngawur utang kok sepeda sokran tak dole. Kon iso nek aku berangkang kon. Ini rek sembarang obyek ndi sing lagu ya. Iya, iya. Saiki pring ku enak, kadang-kadang ki gedhek, didol bongkotane. Iya iya. Kadang-kadang iku Kayak- kirim beting barang rek kono. Yo beting. Lho iya. Dikirim nang ndi? Kirim nang luar negeri. Waduh, luar Beting negeri sing betul. luar negeri. Lho ya apa? Wingi kirim loro ya. Sik. Kon iki kirim beting nang luar negeri kok mek loro lho. Iku gak digawe kirim luar negeri kan. Kayak apa? Kayak selilit. Oh, gak contoh. Contoh. Beting masih api-api nek atase beting ya beting iku pring. Sokran lek ngomong kok boleh diwawahi. Yo digawe contoh lah bener sih kon. Wong contoh. Kenapa mencucu kok curut iki? Mbok ngomong biasa. Nyambut galian ya apa? Ya kadang-kadang pring, kadang-kadang ya wedi ya. Pokok ndi sing ono. Nggonmu gak ono. Dalek jangkrik apa? Dalek jangkrik. Aku tau diselentik kok. Kon niku wedi ambek jangkrik kon niku. Kon iku jangkrik kulaan manuk iku lho kan. Neh, Kulaan manuk. Iya. Sebab apa sih? Nek kulaan manuk, Manuk parkit yo bakron akeh. nek kulaan manuk gampang. Lho ndi? Dagangane cokran jangkrik iku payu pangane manuk lah. iya, Oh iya. iya, dadi aku kulak jangkrik kon kulak manuk. Lah enggak kon kulak kurungan. Pantasmu kulak kurungan lho. Nang sapare kulak pulut. Rek kok mbok do mblakrak gak karone. Kene lho kon dodolane ngaduk ngerombeng. Enak. Ono mon jempot sithik ngono ayo nyang. Ayo nyang. Jempot sithik ayo nyang. Pecake gak kenyang wedi. Sokran iki ro ae. Wong yo ngene kan gedhe goroe. Tapi gara-gara sembodo ono barange ta. Gak menipu ta. Rombeng ku apik ae. Aku tahu soalnya sing dodol ya pamanku dhewe. Iya. Barang tak tonton ngene tak tonton lek gak cocok sih wong. Aku balik lho, lek ayo nyang. Tawara. Gak cocok man lho, ayo mari jempok gak cocok. Kon Lah aku saking wedine tak tuku. Bareng teko omah tak kaya iku celanane udah roti. iku pengalamanmu ya. Iya, iya. Aku nok maneh. Apa iki? Aku tuku sepeda anyar ta. Regane 50. Bareng gak duwe dhuwit tak celuk. Kak ini Kak. Piro? Tukun. Aduh 10 ere. Tukune 50 nyang 10. Ya wong kencang ya gak apa-apa kon. Kenyang gak apa-apa, Gak apa-apa. Lah iku aku ora didol maneh dol lebat. Pancen oleh lak lutung kono ah. Lak oleh badi ya. Lah saiki awakmu lak nganggur-nganggur. Ya apa kon gelem dodol kacamata iki? Iku mah digoleki sing duwe iki ya. Lah aku nggih kacamata iki koyo tukang las kan. Ngawur ae. Sokran iki pengalamane akeh. Iya. Lek sore ku mesti nglutus ae. Mergane ro, unine petik barang ro. Heeh. Kucing barang bareng. esuk keok-keok. Nah. Keok-keok ngene ku ro sokran Ro. iku. Oh, dagangan pitik kan. Lho, gak ngono, aku iki ngerti. Petik ning ngene. Keok ngono ya. Nah. Iku petik kaedan sikile. Ah, nek pancen kon dagangan pitik, aku takon. Pitik lanang mbek wedok iku apa sih perbedaane? Iya, iya. Ayo. Soalnya kon ahli Ayo. hewan, kon lak ahli hewan. Lanang ya gak iso ngendok iku. Lho, kadang-kadang lanang iku ndok. Oh iya. Ono jaran Ono cilik. berjabun. Lho, iku kena jamu iku. Petik lanang ngendok. Iya ono. Cilik. Kena jamu iya. Iku petik lali. Oh. Ngono jare kon dijarakan pitik. Kok kon jare biyen sekolah. Lah kon iso sih mbak. Iso. Petik lanang wedok ya apa? Iya. Ya apa? Nek wedok rok-rokan nek lanang celonoan. Iku wong iku. Sik kon tak badhe sih. Apa? Petik ya ambek ndok itu wondi sih. Wah, ndi ya tua pitik ya lho ya. Lho tuwa petik wong petik asal teko ndok. Oh, ya tuan ndok ri. Lho lah ndok ku asal teko petik kok kon iku. Oh, ya tuwek mbahmu. Kon belakrak gak Lah karek. kon iso ya. Lho iso. Ah, tuwek ndi ndok mbek pitik? Lho tuwek sing dodol. Dodol petik lah tuwek gak dodol. Alah winginane sing dodol Yuten iki jek enom. Pitike sing tuwek. Ngomong ngawur kon. Ngomong gak ada putus rek. Tapi aku curiga mbak Sokran. Pirang-pirang dino nglibet nduk kampungku ae. Aku kuwatir. Aja kon dikira wis. Aja rame-rame. Apa kon ngira bekupan kulone omeh? Apa kon? Kon iki biasa dagangan bekupan barang. Lho aku iki lho apa? Apa? Ngelilingi si Arsiwat.
Apa si Arsiwati kok? Oh, warisan iku. Ah, kau gak ngerti omong walian si Arsi, weh. Apa iku? Arek wedok. Kok niku mbok isi nyebut apa kran. Apa? Kok niku wis anak-anak kok jek mikir wong wedok. Rambut wis ae. rontok kan. Kok niku mbok ya sing duwe sebut. Arek ayu ta? Ada aku ngomong ayu lah malah kon lirik lah. Sapari temu wek ri, iki wis salah. Kon iki Tambang kekek contoh. kayak contoh aja ngono. Gampir aja. Kon dhewe yang ngono. Wah, kon iki. Lho lah ya tapi gak ono eleke. Pokoke kamu iku tanggung jawab. Kadang nanti gudo-gudo terus kok tinggal ngelewet. Keliru, Oleh. hati-hati. Mulane kok nek metu aku ya. Nek ana arek wedok iku liwat. Kon ngomong. Sapa jenenge? Heh? Kon gak ada jenenge. Kon terus jenenge? Lah ya kon sapa? Aku ora jenenge. Sapa sih? Lho jenenge Tini. Lho arek iku ta? Iya. Sing arek kuning iku. Iya. Kok sih ta? Tani? Tini? Iya. Alah, siapa sih? Pasti. Tini lho. Tini. Iya. Cese, aku ngomong Tini kon kok gak ero. Lho, lah ya sing endi? Lah iya kon gak ero ta. Wong gak tau ro takno. Lah iya kon Tapi gak ngene lho, ero. keren ciri arek nggonku iku. Iya. Gak seneng wong sugih, gak seneng wong ganteng. Lho, arek ngono ki ciri kabeh ta? Kon aja ngomong mbek Sapari. Sapari ki bagani malian. Sing tak maksud iku kesenengane nggonku Oh, iku lho. kesenengane. Iya, iya. Hobine dhewe-dhewe, ana sing hobi olahraga, ana sing hobi apa nang nggone PKK, arek wedok ngono iku ngono. Kon ro. Senengane arek nggonku gak melu ganteng wong sugih. Pokok ngidungi enak iso walang kekek ngono. Walang kekek gak keliru ngono wis seneng kan. Kon tak kandhani. Walang kekek malah tiba nyongo. Biasane lak melip ta. Lah nek nyongo, malah gak iso gedhe swara. Hau, hau ngono. Liyane iku apa lho mau njaluk ngono lho. Gak ngene. Nah, iku kalem iso keren aku lho. Oh iya. Arek nggonku iki ya pokoke wani mbek wong, gelek mbanting wong. Iku dicintai mbek arek nggonku temenan. Pokoke jagoan ta? Jagoan. Wah. Temen ta kon. Lho iya. Iya apa? Kon tak antem ya. Iya, nah aku lapor polisi ya. Lah apa kon antemi? Gak tak antem temenan bojo-bojoan. Lah kon tak kek dhuwit 5.000, Kartolo tak kek 5.000. Ngono ta? Tak antem bojo-bojoan tapi kon gulung-gulung. Pokoknya aku kok bantingan. Iya. Oleh 5.000. Lah Sapari kok banting. Iya, 5.000. Sapari sing misah mari. Apa sih misal? Aku sing misah. Ya apa aku sing misah? Kabeh royokan misah sing tak banting Wah, sapa? iku kan sing gelem loro malah niku. Kon oleh dhuwit 5.000 agen soro kon. Wis aku bandingin kan 10.000. Ya wis, tak banting ya. Tak borong wis. Ya, tapi kalau jadi kon pisah. Gak masih 15.000 gak rugi pokok banting tepakno watu ae. Aduh, aduh. Oh, kon guyon. Nah, banting guyon. Yang penting kon tak akal iso dicintai arek nggonku cuma aku gak ono duit. Iya, iki carane ya apa? Tapi nek geger gak ono persoalan iki gak enak lho. Soal utang. Tadi Sapari ndutang sokran, Wah. tagih semoyo ae terus dibuanting ndok. Ya iki garai gak dipercaya tangga iku. Aku nduk kamu gak tahu utang aku iki. Gak tau utang nek nyele gelek. Pokok sak gludek. Wong iki guyon kok ri kon iki. Golek arek dhisik. Ah, kon ya apa? Apa tini tok apa liyane? Masih liyane kena. Jare ciri khas arek kene kabeh. Kabeh ngono. Apa tini ku tok ta? Gak ngono sing kok cintai tini tok apa arek liyane ngono lho. Apa sak petuke ngono kebo barang apa bantingan. Wah, betul kebo bantingan kon iki. Wis tini ayo. Ya apa nek Pak Mbruk ae. Pak Mbruk kok main Jombang. Pak Mbruk. Lah iya. Mulai ya. Ya apa iki? Delok arek sing ndi kon seneng ndi apa Enggak ngono, saiki Sapari tak banting. Iya. Iya. Lah kon bagian apa? Nisa. Oh, misal. Memang gegeran dhisik Ya kan. kon misal kon tak antem pisan ya. Ngawur ae. Ya apa? Ya boleh laporan lah boleh iki. Lho enggak, kon nangis dididik Sapari. Wis tak bantingan. Oh, Endi? wong ngiring-ngiring wong mati. Wah, kon niku medeni kancamu. Saiki bantingan gampang delok wonge. Lah lek wonge gak teko bantingan terus sampe gembuk lah bener ati engko. Iya, yang ngenteni liwat kene kerana terus geger. Nagih ya, nagih ya. Persekot dhisik. Eh? Persekot. Waduh rek. Iya, dadine ono gak nyange. Hilang persekot. Hilang persekot. Gak tim-timan to adik panjer iki rek. Iya. Kirim persekotnya. Nah, sing kon banting 5.000. Ha iya kan ngene. Ayo kene kata lho, iki bisa. Iya kan lali. Lho ya apa? Aku bagian Kok bagian misal njaluk panjer rek. lek aku tak warakon guyon lek kon gak dicintai Ya wis. sama Dio. Sama Dio. Wis kawan iki. Tanda tangan. Apa aku kok cekeli tok ngene? Sing bener ta dhuwit ku ndi? Iya iki lho. Golek kwitansi. Waduh, ngono ada kowe tangsi kon. Kadilen ri. Anggur kuati kosongan ae. Sik, saya tetep iki. Kuitansi kosongan ae ran. Kok Aku njaluk kuitansi kok kosongan. kon wadane apa? Ya apa? Ya apa? Mulai wis ndelok arek biasa gak tau lihat kene. Iki gak gadek latihan. Ora apa geger latihan, musuh antem. Iku lewat klepet iku. Oh, wong gerak jalan iku.
Sapari gak tau tebak arek. Ora jalan duduno. Biasa arek ku nyabrang kali. Ayo bantingan nduk kali aku nuk dhuwur. Kon bantingan nduk kali. Lho kali. Iya. Kon enak iso ngelangi, aku kelelep. Lah ya aku sing bisa tekan dhuwur lah kon gelut nok kali. Seneng kono ana kancane mati melembung ngono. Lho, iki kok tak rok putih ke sapa? Rok putih ke? Rambutku Sapi. Sapi, Bran. Sapi kliwar-kliwur ae. itu. Oh kalau. Kasih biru sih. Iya. Oh iya ikut ini. Biru. Ayo aku nek gak kene ya. Loh, Gak usah geger. ya apa kon niku Apa? iso nyaur tak gak nyaur kon niku? Karepku ya iso ren kan Tapi kon gak iso. iso nyaur, berarti kon pirang minggu kon utang aku. Semuanya kan iso. Lho, gak iso kon iso nyaur tak gak iso. Gak iso. Oh, berarti kon wani ambek aku. Lho, Ayo. kon kok aduh. Aduh. Ayo kon. Mungkin sik ta. Lah napa sih kok geger? Dia utang mboten purun bayar. Kula jagoan kula. Kon kula ingetaken. Kok diingetaken? Kula Elingaken apa aman? dereng gadak yang nyaur mau dipaksa mau. Kula jagoan Dik kula. Waduh, Sing kula. gak ada utang sinten? Sing gak ada utang niki Sapari. Sapari ditang sokran. Pun kula elingaken dek niku metu untung. Oke. Metenteng. Tenteng niki dibak. Ndek, lah niki mboten purun nyaur pun enten 2 minggu. Tapi lah enten semayane sih. Nggih semoyo tapi gegelan semoyo. Sing kurang ngajar niku sampean. Kula napa? Wong dhewe utang ae dipaksa kaya ngono. Meneh-meneh lah ya nyaur sih nek duwe. Lho kula lah jagoan. Banting ini ku kebacut tadi. Adek nyengkel. Ayo kon Sampeyan dinapaken, Mas? Dibanting nyengkel sisan. kon sadar. Kesek ta. Kok kesusu murang-muring ae diatur dhisik, dhuwit piro sih? Kula nganteman lho kula niki. Kon niku masih ngombe lengo coblong aja nemen-nemen ta. Arek mriki kabeh kalah kali kula. Kalah iki Kula jagoan. Oh, jagoan apa? Lho jagoan apa nggih jagoan ngantem iki. Arek piro enggak diantemi, Mbak. Jago kapuk. Jago. Ayo kon iya. Kan duwe. Jagoan niku ndelok-ndelok kan kampung ngene, diatur rung ambek koncone kaya ngono. Wah, kon niku pawan gak semelas niku. Lho tak pinten sih Mas sampean? 10.000. Ora dhuwit 10.000 ae lho. 10.000 duwe. Mencak-mencak kaya sapi gajan. Kula jagoan. Wong sing aturan dedek wong kancane dibantu. Lho kon kok maling ngewangi kowe. Ono ya gak Niki kok ketara. balakan. Kan Kan dhuwit 10.000 ae lho. lho pun disauri. Sampeyan napa sampean Mas wau sing dibanting? Niki Kula. tangane nggih kesel. Yo, nggih sirah barang sak awake katut are. Kula pijeti Mas sak Nah, nggih, kurang Bunda. ajar njenene. Bunda. Ajar kon niku kurang. Kate gendeng bae, edan, senting. Nah sumber parang kon apa? Kon gak ngewangi aku kan. Pon. Saniki kula sauri nggih. Lho, kok sampe ampun disauri kula teme. Mboten napa-napa pun geger ta. Kon iku meneng, jagawe tang jag geger. Utangku iki ditutup, ngono lho. Lah Lah ta, kon lek gak meneng tak biuki pring kon kok. gak ngewangi aku kan. Pun pringisan. Kok kuwabe ambek tas iki kok. iso nyaur, Dhisik. Geger maneh. Kok nyaur kon? Oh, ketara gak tau manggon kampung ngomongi buantere. Nah, lho. Iki tak sakseni. Ya, iki dhuwit 10 lho. Panjene Sapari gak ndeteng karo sokran. Gak perlu kon metenteng ya. Wis sampe geger lho nggih. Lho kok sampe Matur sauri? nuwun Dik ya. Matur Nggih. nuwun. Iki tak gawane sik. Iya. Hati-hati. Kok tak sarno. Matur suwun lho, Ning. Nggih. Pun gegeran lho. Kajeng tempu ndi ning Ting? Kula jagoan, Dek. Ya wis. Wis mempeng ae wis seru nek jagoan. Ah, wis seru aku Nek tak jagoan. golekno babon. Lho, Oh iya, wis mulai Sik, iku sik. tak gawa aku. apa? Kok tambah dikek dhuwit? Loh, Lah aku kok Kon dicelak. gak keliru lho. Aku kok dicelak. Cek ta? Keliru. Arek nggonku sing paling disenengi sing arek melas-melas. Lho iya. Keliru. Ah, wis tok torep duit 5.000. Nek ngono kon ngalau kran. Eh? Aku kok tak banting ya. Iya. Cek ta? Aku torep duit 5.000 kon banting pisan. Lho, gak apa-apa. Kan ngomong iki apa kan? Keliru. Amane aku keliru. Gak ngono ya, kon tak elingno. Arek wedok lak nyeladu aku. Iya. Lah kon kok ngewangi arek wedok? Cek gak ketara, Ran. Oh iya, cek gak ketara. Lah saiki arek nggonku panjenengan aku ki lali, sing disenengi sing wong melas-melas. Melas. Sapari lak dilus-elus. Iya, dipijet ya. Ring. Iya brongose jabuti sik. Iya kari papat saiki drengos. Iki masak brengos iki. Apa? Paku dudur. Ya Aku apa? cinta temen kariku. Iya. Lho saiki ngene, diwalik wis. Diwalik. Yo. Diwalik aku njongkir ngono Tak ta. banting. Kon sing dibanting, engko tak wangi tak biukno wong loro. Oh, iya, iya. Wis kesuwen. Ayo. Kok dhisik tak susah. Hei. Eh, Wis dhisik dorong arek kok. nggih sih. Kok arek dorong arek dibanting. Lah iya, aku bales kon kira. Kon kaya rukun kran. Lah iki dorong arek aku dibanting kon iki. Wis arek Kok dhisik. Arek mari. Oh, teko tuku tuh. Balik arek. Aku banting get nae. Endi? Banting. Aku banting lagi. Banting mau loro gak apa-apa. Wis arek ciduk. Arek kemang roke apa? Arek kemang. Roke apa kemang? Oke kuning. Duduk. Hansip. Wong iki bojone yu takrib kon niku. Ngawur. Engko arek. Oh, kok balik. Ah, gitu. Aku banting. Ayo, apa kran? Wis aku banting aku iki. Wis kesuwen. Ayo, kesuwen. Waduh. Rasak no kon, ayo. Waduh.
Biasa temen. Lah sik rame maneh. Kesane. Dek, aku dibanting, Dek. Kenapa malih niki? Wong kula sauri tambah Kula dibanting. ngomel mawon. Wong Pun 10. disaur sik mempeng mawon. Mempeng Nggih, mawon. aku kula Sampe kalah. banting. Kula kalahan sak niki. Rasakno ya. Apok kon. Apa on? Macam mriki nek anu nek banting. Kono gak ngewangi aku. Dek, kula kalahan. Kula diantemi kalah mawon. Malih ya, malih. Sampeyan tonyo. Kesuwen uncal nang got kan lho. Ayo dinjal. Ayo dinjal. Sik. Kono gak ngewangi aku. Kersane apa ditulungi? Apa ditulungi Mas kersane? Ayo kon delengean kene. Aduh. Pendrekan baba. Dek, aku kalah. Jarno cek dilatih coro ae ditinggal. Dek, aku kalah, Dek. Monggo Mas, kula ndoaken sampean. Monggo. Aku pijetan lho, Dek. Lah, kon iki sing temen lho kok guyu ae kon. Ojo direken. Sokran wis. Aku ne Bang. Apa? Sokran gak iso ngatur. Iya. Sokran gak iso ngatur. Tinggal ae. Ayo ditinggal. Lho, weh. Aku tolong kono wae. Lho ya apa rek ku rek? Lho. Kata melok arek wedok kok, Mang. Radio gendingane penak. Wah, bokongku ngantek melu mendut. Wong urip. Nek kadung seneng ya ora kaya wong urip. Anjir kaya apa ngene iki? Timbangane meneng, timbang nganggur, ngrasani bojo. Bojoku ki senajan wis tuwa, tur rupane elek pisan. Neng atiku ya wis seneng kok. Aku seneng ki wong les regep nyambut gawe. Isuk uput-uput, ya wis tangi, budal nyang Tegal, nyang sawah. Kuwi yen ora kumat malese. Neng nek kumat malese, waduh, sedina suwengi ora tangi, bantal telu ngantek entek. Ya mbah ngene iki. Ning nek ngono wae ya ora apa-apa, pokoke ketok nyang omah ngono atiku ya wis wayem kok. Ning sing tak jengkel iki nek ngomong kok ngeslong ae. Mosok jenenge wong ngomong kok 3 dina 3 bengi kowe ora leren-leren iki lho. Jane lambene kuwi mbiyen dipasang pir-piran ngono apa piye to ya? Rasani, Dik. Iya. Rasani, iki tangga-tangga gedhek. Ngerti, Dik? Alah, wis rasa ngono. Mosok aku ngomong sambil berubah suaraku gak. Aku ngono wong Jawi. Tapi ngomong cara dialog Madura. Kon cek wedi, Dik, ngerti ya? Aku iki wedi karo sampean to. Rasani tok isane kon iki. Apane? Lambemu cuwil apa ora to, Pak? Lah apa cuwil? Lah kuwi lho lehmu ngomong kok ora mari-mari kuwi lho jane ngono. Biyen iki piye to? Mure iki mure apa copot ngono apa piye to? Wong ngomong kok dibatesi sih. Kepethuk kanca akrab, ngerti ya? Senajan kepethuk kanca akrab ning Iya. ya kebacut Pak sampean ki nek ngomong. Cemburuan ta kon. Aku iki mbok kira cemburuan. Iya, kok dipek wong nang sing Ngono. Iya. Alah. Pak. Apa? Wong sampeyan ae. Wong wedok endi sing doyan wong kirik ora ngambus. Mulane gak salah arek-arek. Ditintik ae mbak arek kok nek metu digedeki bonjor kon. Biasae mabukan mendeman kon.
Arek gendingi boncor untung. Tungtang blak. Apa ta gak kon? Alah ya kuwi ya kanca sampean kuwi, Pak. Apane nek kadung jagongan karo bonjoran ngono iku wis ora isin to Pak ngono iku Pak. Ya ngene iki apa ora belek pedion ya ngene. Menurut paman gak ngene arek Surabaya. Bapak ngolehno bojo arek Madiun yang ngene iki. Keton ta entek aku. Ya gak keton ngono ya omonge siji. Dewe-dewe omonge kono aluse kuwi piye-piye. Apa wis. Nek wis ora sesuai ya piye carane dibalekne apa piye? Aja ngono ah kon iku takno. Kon iku nekatan ngopo kon niku? Kok kon niku kadung. Lah piye, Pak? Lah aku pama ora abot karo wong tuaku ngono ra sudi kok Pak dientukne sampean kuwi. Tenan. Lah biyen gak gelem ngomong gak ngono kon. Wis anak-anak saiki ngomong ngono. Lah iya barang kebacut. Jane Kebacut. biyen ngono aku iki dirapi kantor ora gelem. Hah? Dirapi kantor. Iya, lambemu ditik pisan kono. Ngawur ae kon niku. Dirapi kantor pegawe kantor ngono lho. Aku iki jane nek mlaku karo sampean isin iki, Pak. Apa? Lah Pantes piye? ya. Pantes. Lah ya apa? Wong aku to dipoyoki kancaku kok. Piye lho ngayae? Sing mbok gandenge bojomu Pak Demu. Arek iki apa arek? Wis. Ngawur ae kon niku. Lah nyatane ya iya lho, Pak. Ojo Saking aku dreken. iki nek mlaku karo sampean iki ya rada-rada merem ngono. Ngarek iki gak ilok betul kok arek iki ngene. Kok gak ilok lho nyatane ya ya. Hah? Apa kok niku? Blaku merem iku lho. Lah wis tekno. Wong aku iki jane nek tak sawang-sawang nu tak kocone aku iki jek enom, rupaku ya ora elek-elek nemen. Iya, Tapi terus? wong kaya ngono. Terus? Jane aku ya milih sing ganteng tibake ndek sampean. Arek kan arek diomongi Sapari deh arek. Sapari ngono racun Sapari. Ngerti ya? Diomongi Sapari kon boleh kendu mbak aku. Biasa kenceng ngono mbak aku saiki kendu Lah kon. apa aku dipek saparine entuk ya, Pak ya? Hah? Entuk ya. Ya gegermu tak bacok. Ngawur ae kon niku. Aja ngono, Pak. Aja ngono, Pak. Wis tuwek mangkelan, Pak. Biyen gak ngono, ben aku sayang-sayang. Pak, mboten dahar, Pak. Ngono. Pak, mboten sare, Pak. Wingi gak ngono, kono gak bathok ka ngono. Opo niku? Saking Pak sampean akeh donyane. Ha iya. Pemora akeh donyane aku ora gelem. Ha iya, mulane awak dhewe iki. Nyapa? Iya gak apa-apa, Dik. Pak. Apa, Dik? Kapan Pak matimu, Pak? Loh. Mbok wis. Karuane lho, Pak. Ngancam ta kon iki? Iya. Ya ora ngancam. Iya, ya. Menawa sesuk mben ngono aku tak golek titikan sik. Aja ngono, Dik, gak apik, Dik. Gak apik ya, Pak ya. Aku ngono suamimu, Dik. Mulane kon tak bina ya. Lah aku ora tak aku kok dibina iki aku biyen blayangan no piye. Lho gak ngono mulan tak rabi, kemang iso nek paribasane. Ya gak turu, ya gak melek. Iya Pak, sampean sik tak ingu sak ngurakmu. Iki apa omongan arek iki? Lah piye? Kok sakno pitik ta sak ngurake. Ya ora kok ngono. Ya ta wis mbok menawa jodohku entuk sampean wis jodhone mbok menawa. Lah mulane. Iya. Saiki gak perlu padu. Gak padu ya Pak ya. Ora perlu padudon. Lah to. Tegese wong padudon iku ora apik, Nduk ya. Ora apik. Nggih, Mbak. Sok aku melu kowe menyang Madiun kono. Ya. Ngoten to, Mbak. Njur nek kono iki nek pelosok tuku cikar, Nduk ya. Aku sing nyikar ya ngono. Tuku cikar. Aku mbok tumpakne cikar, ora sudi. Singis sing mandi sare klambene. Wong wedok lambene gandol sisi yang ini. Aja ngono to, Pak. Gandol. Ya gak turu ya gak melek. Sapa iki lho? Sapa iki? Monggo. Oh, Dayo. Sinten iku? Lho. Sinten? Kula Dayo. Dik. Iki wong Jawa ta Cina?
Iki. Monggo Mas. Monggo, sampe lebet. Teng pundi? Lho, teng pundi? Mriko teng Ratan niku teng Ratan. Mlebet griya mriki lho. Panjenengan lho. Oh, nggih kula. Sing gadah griya. Iki wong iki ngipi ta ya, Brek. Sanes niki sanes sing gadah griya. Anu kacung-kacung. Nggih, kacunge niki. Oh, pelayan. Nggih. Oh. Lah kula sing gadah griya. Waduh. Panjenengan? Nggih, kula niki juragane. Oh, juragan. Nggih. Wong iki Niki woto rek wong kongkonan, iki rek. Ganteng wong iki rek woto rek. Lumayan. Potongan kok majalah uret. Yuwun, Pak. Monggo. Sampeyan simpen. Sinten? Kok simpen. Sampeyan sinten? Kula tiyang. Kula nggih weng. Anu kula Santalawa. Sinten? Santalawa. Wah piye rek? Santalawa ta ala samana sop. Sinten? Santalawa. Oh, Santalawa. Niki putrane. Nggih ingkang bajeng niki. Oh. Kok nggih anu nggih? Tak kepuk linggis so ngreget ngono. Mosok gak delok nek kaca mripatan ngeten iki empun kaum ibu niki. Oh niki ibu. Nggih, ibu. Ibu sampean. Mbahmu. Tak delok kok tak kok. Mesuwan. Niku mesuwan. Mesuwan. Sampeyan niku nggih ngoten niki ngoten elek-elek ngoten bojo kula. Lho. Oh niki elek-elek nemen. Nemen eleke. Wong iki koyo dagelan mentara monggo. Mesuwan. Mboten nesuwale. Ya apa sih? Lho ya apa sih? Masalah untune racake untune rek. Untune biji timun untune. Rata untune. Niki mboten wiji timun. Lah nggih, tapi Arang-arang. Lah nggih. Tapi Nggih, nggih. manis. Oh, aduh. Prene lancap prene. Aduh kula apa mriki? Nggih. Aduh sampean dangu mboten pet. Wah. Oh ya apa sih? Ya apa pancet keting iki. Tibake ya iso cara Madura barang ta. Mboten menika ngimpi. Nggih. Impen-impenet. Dungaren Mas Santalawa rawuh mriki wonten damel napa niki? Wonten Nggih, dungaren. badhe pinanggih Sampun pinanggih kok kali sampun. ibu, Lah menika bojo kula. kali bapak. Kula bapake. Nggih. Yang kali. Kalian. Sarene kula menika badhe wonten perlu, Pak. Nggih. Kali sibu. Nggih, lajeng. Menawi wonten ing dangane penggalih. Nggih. Benjing Selasa Kliwon menika wedalan kula. Kula aturi jeneng Abang. Nggih. Napa niku? Dhisik to. Lah sampean niku lho kok leng gladrah. Wong dudu apa-apa kok on jenengke Abang niku lho napa kula niki batis sampean kok ya. Anu niki kangge anu kok. Nggih. Kangge isen-isen. Kembangane omongan. Timbangane kosong ngoten nggih. Oh, ngoten. Bapak menika mpun dangu wonten dalem mriki. Oh sampun niki griya kula kok niki. Oh, benjang napa pindah, Pak? Non, Benjang napa pindah? mangke bubar mangsul rekaman. Oh, iki. Ini rekaman niki. Oh, wah, nesuan, Bu. Nesu, Bapak nesu, Bu. Lah witekne dayoe ya kaya ngono. Lah wong duwe omah kok ya kon. Nak Bapak sok nesu, nggih mingkat kali kula, Oh, Pak. ngoten. Nggih, Pon, timbangane kula kan dinesoni nggih. Wong iki potongane kok cebok. Ning ngomong glatra. Ya apa? Lah niki wosipun minangka wos napa? Menika kantun milih. Nggih. Cempol napa pari Jawa? Napa ketan? Iki anake Bu Nawas kok ngene. Wong srekalan tok omongane. Lho mboten sing rapet pindah takon wos. Lho, wos menika maksudipun. Oh, maksudipun kula Lajeng rawuh mriki menika maksudipun napa? badhe pitaken Bapak Oh, kagungan harta. Lah nggih. Sampeyan iki lho. Kula niki termasuk wong cukup. Lah iya. Duit-duit padha duit lah duit kula lah mau takon. Ya mboten menawi kagungan. Nggih. Nuwun sewu sarene kula niku betah. Nggih, lajeng. Badhe anak kula niku badhe bayar sekolah. Nggih. Kula mboten gadah harta. Lajeng. Mbok tulung kula ngampil harta 200. Atuh. 200 napa niku? 200.000. Oh, waduh. Gak usah muni cetok pabuar iki. Pak. Lho kok mangap? Lho. Kok mangap? Sampeyan ki nek guyu kok aja dianggapno kabeh ngono lho, Pak. Wis Matek wedi aku. ngono sing urip mripate tok. Pipine kembang karo. Ya wis tuwek kesentar umur kok ya mesti ngono. Lah sampean
Ngampil kula ya terus kali 100.000. Nggih. Lah paitane napa sampean iki? Kula gadah sapi. Oh, nggih. Sapi kula niku wedok. Terus Terus mboten dibojo. apa dikene aku iki? Omong iki omong opo iki? Iki kaya poker lho omong iki. Cetane bojo kula niki sampean padane sapi ngoten napa pripun? Mboten kula niku gadah sapi wedok badhe glodol. Oh, nggih. Carane sik wong niku sapi regane larang. Nggih. Eman-eman. Nggih. Pemila kula sowan mriki niki badhe ngambil arta kalih 100.000. Nah, niki ngeten Mas nggih. Nggih. Tiang utang, piutang niku termasuk masalah umum. Nggih. Langkung sae utang timbangane pek pinek barange pinek. Leres. Mboten sae. Nggih, leres. Oh, gak ngono ngomong. Pinek piye to, Pak? Lho selesai. Oh, dipasang gak ngerti. Sampeyan niku nek ngomong sampean rungokne. Nggih. Niki angel nggih. Diomongi sing tenang jarene engko nak disreka jare ngomong sreka. Angel adonane niki. Tau edan nggih. Bojo sampean tau edan. Pripun to? Pancene nggih ngoten niku, mboten kok tau edan. Sampeyan niku nek ngomong nggih nek kira-kira bojo kula ngomong mboten genah ngoten nggih pun dinggi mawon wong sampeyan niku padha ae. Aku ngomong ke iki padha ngomong patih kulen. Cara tekane ratu we. Niki ngeten, nek sampean betah ya tro kali 100.000. Nggih omong mawon. Terus habis gak tau utangi kepok. Nggih, Pak. Nggih. Lak betah kangge keluarga utawi anak nggih. Nggih. Kula pun kangge ngeten-ngeten tegesipun sapi niku pun disate. Matur sembah nuwun. Nggih. Ampun dipun sate. Napa malih sapi dewok nggih. Wedok. Oh wedok. Pelo. Nggih. Eman dingdol nggih. Pokoke sampean semados pinten dinten, pinten minggu sing cocok ngoten mawon. Bengkang Sabtu, Pak. Sabtu ngajeng niki. Nggih. Saestu nggih. Nggih. Pekno dhuwit cakupno ae. Kula tumet ta. Lho, Sing cukup dhuwit iki. wong iki pesok kurang ajar. Kok cukup dhuwit kok melok ae. Lah mangke bingung mangke. Lho, bingung Mas Joko. Oh, kari Joko kok bingung sih. Nggih, iki lho Pak duwite, Pak. Monggo dipun. Nggih, iki sampean tampa nggih. Nggih. Lah niki kok gripes, Pak. Lah gripes gajeke sampean krikiti. Nggih, pun iki. Wong seri nomere Nggih. nggih mboten ical. Nggih. Terus yoto sampun trami. Nggih. Nek pun sampean trami, kula mboten trami. Lho kok mboten trami dadi ndi? Lho maksudipun ngoko nggih tembung ngoko nek dhuwit iki mbok trima, aku ora trima. Badhe repot sampean. Oh, dublek wong iki koncone. Lah sampean mboten trima cilaka mangke. Lah napa kula kempot? Repot. Lah niki Dhuwit 200.000 sampean trima. Nggih. Lah nek kula mboten trima, ngoten lho. Oh nggih. Nggih. Pun lali Sabtu ngajeng nggih. Sabtu ngajeng. Nggih, monggo. Lho, wangsul. Nderekaken monggo. Oh, nggih. Sampeyan tumut mboten? Lah kula bojo kula nyam. ya. Rambute Malik kaya rambute mburi Malik kok doro cituk. Kopi ae gripis kabeh. Wis Pak, ra krungu mbok rasani. Gregeten aku. Pokoke gak nyaur cilono kon ya. Kok cilono piye to, Pak? Kak, ngene ae ya. Piye? Nek ngrungokno omonge, kawitan ambek pungkasan aku dhewe melas Lah iya Pak, kanggo biayai anake. Terus Pak. Idep-idep tolong. Ayo saiki nang omahe Pak Sontolowo. Iya. Rono. Iya Rono, nek perlu anake dijak mulih rene. Oh, ngono. Engko Ya dibandani beneran. mesisan. Ngono, sebab wong tolong dasare amal. Oh, ngono Pak. Ya wis ayo budal. Ayo. Ri. Mbok sokren ben kaya apa? Apa sih remok kok? Iya, geger sampe rupane abang kabeh kok. Apa nek banting aku ngegetno maksudku ku nek banting aku dipun ndukur ngono lho. Nek ketindian sokren. Ngawur ae. Tapi gak wani medhi awak dhewe wedi. Apa gak wani medhi? Oh iya lah iki. Wah, kon niku nemene Wis surut ta kon surut ta? Wis pijet. Wis ide-ide anakku dhewe. Kon niku bojo Aku mari kok wah gak karo-karuan.
Aku dijak nang warung barek mangan wae sak kaya-kaya. Ngono kok gak karuan. Iku enak arane kon mangan. Lah aku ditinggal ngono, kon yo meneng ae. Kon tambah anu tambah arek wedok. Lah aku kon tinggal. Aku gak semlaku arek. Lah aku Dibanting sapari. Aku cari tolo ae aku iki. Lah nur tolo ta kuwi. Dhuwit ya apa gak kon sauri? Wong aku urung oleh arek iku. Dhuwit sing ndi? Lho, kon tak utang 5.000, kartu 5.000. Jare kok kei Jare sing muni panjer. utang sapa? Lho, iya tapi nek sida kawin ambek arek wedok. Tapi kan sida tak banting sih, Kon. Kon lak wis sida tak banting. Iya bantinge sida. Lah kawine burung ae. Lho ya mbok urusanmu iku. Lah kon kae bangga Gak mbok hitung urusanku. aku. Gak etuk ngono. Mosok nek rekodaya sak kawine barang kaya kebacun gak ndek wong tuwa ta kon. Kon gak ndek wong tuwa ta? Lho duwe. Lah apa ngongkon aku sak kawine barang? Lho karepku kawin iki lak ngene ta. Arek iki nurut omongmu terus tak kawin gelem. Arek tambahnya ladu aku arek. Nongkon kenemen kan lek mbah. Aku tak warane, Dik, aku jagoan. Tambah diseladu. Kaitane nyelatu. Oh, kok wong kon doyonge wangi kumpul ngono. Tapi gak apa-apa lho, wong kadung tresno ya apa kon isane soker iki kelaksanan kawin mbak wedok ya. Ngono lho karepku. Ngene aku mbijo awakmu ya gak ana umume lek wong ku seneng karo wong jagoan sok banting wong terus ditresnani gak mungkin. Ya tapi kon walik tetep diceladu aku. Lah ya pancen kon tak biju. Ah, kon niku iblis. Cuma iki lak gara-gara Kartolo ta sakjane gara-gara ku metune jam 2 sakjane. Kon Iya lah garenge iku mau. dene wayang ae kon. Iki ono garapan anyar rek. Waduh le. Ono garapan anyar. Wah, oleh job anyar. Job-job ya apa kon. Sing penting oleh dhuwit ya. Iya. Iki aku krungu kabar lek Pak Sontolowo iku utang dhuwit nang Baseman. Kae 200.000 semaya Sabtu iki. Lho, lah kok kendel. Lho kok nekat ta. Utang dilokne Kan bapak. ngono kadane ngono iki jaga nopo. Jare sapine wedok iku kate doleman. Iya, terus dirabekno oleh Basman. Sapine wedok. Ngawur lha apa? Kate didol ku eman, dingu dhisik. Lah Sabtu jarene sanggup bayar. Mbok eman-emanen wong iku. Gak, sapine wedok lanang. Wedok kok. Perawan. Kon iki kan sapi kok tegesen sih. Lah ono ta wong iku sapi ku tau nglairno kan isono. Ya mburi golekno dhewe kono ri. Cek pedet iku berarti perawan. Takono dhewe nang Mas Sontolowo lha apa aku. Kon iku cek mempenge takon sapi. Lah saiki diakal ae. Ya. Ya kalau apa maneh? Wis salah siji ayo nagih waran kongon Baseman. Ngono lho ya apa sapa sing wani nagih rono? Nek dipercaya ta ngono gak percaya Lho, nang. Basman semoyo nang Basman semoyo Sabtu. Gak mungkin nek Basman iku. Basman iku sing endi sih nang gerung. Basman sing irungi kaya pentul tembem iku lho ri. Keren. Kon kenal aku gak kenal. Sugih tapi lek ngomong kok warung ya ngono. Wah, aku sugih wah sembarang duwe ngono lho. Oh, sing ngomong bengung itu. Ah, kamu kon karo sih kan. Karo kok. Pentas sampai umum dipadakno iku kan. Lek Basman lak ngono ah, ngutangno nang Sontolowo ngomong nduk warung-warung lah aku krungu. Lah saiki didhisik mari. Sing penting oleh dhuwit. Nagih. Sapa sing kendel saiki? Kon ri. Awakmu kereng ireng. Iya kon ri. Awakmu lak ireng kereng. Dadi nek wong ireng ngono keren ta? Iya. Ono wong ireng nyekukur saya ono ya. Kula wong kena flu Lah iku. kok mosok wong ireng angger ireng keren. Ya apa sapa? Sokran. Sokran iki sokran. Sokran saiki carane. Kon Iya, pasang buntut kan. Wah, Kowe ya tadi ulo naga. gak masuk akal sih masuk akal lho rek. Sing gampang diterima karo kono. Nek ngono kok teko njaba kon matuk karo lawang gereng ora. Gereng. Wis kereng wisan. Gereng ya. Mesti nyaur keren. Aku gereng. Sing metu dudu wonge. Apa? Asune. Apane gak dicathek aku. Gak ngingu kono iku. Wis ngene ae. Nagih nang sapa? Nang Pak Sontolowo. Ngene, kon raimu dicet ireng. Nah, Mlebu wis langsung Wis kon wedi wong. Eh, Wonge wedi wis, aku mlebu. Terus dilapor polisi. Aku dicekel sangane budeng. Ngono. ngurus barang wedi. Pasang siung. Ah, Sokran pasang siung. Ya. Siung. Kayak siung. siung tuh gawe kemul putih, oh Dracula ya. kok iso kok isi umpan. Wonge kepethuk aku gak nyaur terus geblak semaput. Aku kepothokan. Wah, kon niku. Ya apa? Kon kono lawan putih ya di bunter lawan. Sokran. Terus cancang telu. Ya ngenteni kemis anu cuma lagi dhisik. Kon niku ngalup ta kon. Oh, wis ngene ae. Kon duwe pakaian Pakai jaran. pakai hansip. kon duwe sih. Oh, nak usah setel. Lah ngono iku silene Sokran. Kan pas lek aku lak keciliken. Tapi boleh mau enggak usah dol ini. Lah, wis didol tawan. Pakai nogo ya, kok. Waduh. Ah, kon nek ngene kok iso munine kok. Iso kok. Tahu kok aku tiba. Sakakno tepat pinggire panggung. Tapi ono pakai lungsuran ya apa? Apa? Ya hansip ya. Pokoke Tapi komplit. Apa ae? Ya sepatune ya kemejane celanane barang lho. Ono saiki. Ono. kok nang sepatune kiwa karo. Lho, kok mlaku malah nyenting wae. Iya, kuwatir kiwa karo. Topine ono. Tapi ono. Klambine. Klambi. Celana ono. Rono. Sabun. Kali Kan kemis. diarani lengkap ya wis kabeh. Wis ngene,
pakaianmu isilene Sokran. Lah Sokran kok teko rono Kran. Pokok kon sing kreng. Waran kon niku dikon Pak Basman. Iya, nagih. Sontolowo. Basman, nagih saiki kudu oleh. Kok dibagi wong telu ya. Dibagi wong telu. Iya. Iya. Nang Sapari. Nomor Sapari. Lah ya pakaian iki Lho, lho. kon ki kono lho. Pakaian nang kono. Mosok ati kok sampir notok kok suwun. Kok sing dipake nomor Sapari rek? Iya, engko tak gojekno sepeda. Oh, pada pancal iku. Pada kriat-kriat ini. Tapi kepengin keren gampang wajahmu dirobah. Iya. Untukmu kan putih. Pakai ndansip terus untuk dicet ireng. Cet ireng. Nagih urung oleh dhuwit cete gak iso ilang. Pak. Wis ayo nang sepeda ta? Iya, ayo. Ayo wis. Pasar bayar sekolah aku golek utangan duit oleh. Tapi saya tak tagih Pak sampean nyanggupi aku. Apa? Jare aku sampe belajar ngomong kok sampean ngono. Ojo saiki, Nduk. Ngenteni dino, Pak. Bapak cek sibuk iki. Bisnis apa ya, Pak sibuk? Loh, tegese tidak ada kesempatan. Oh mikir ke bayaramu sekolah aku wis bingung. Jare wis berhasil, Pak. Berhasil ke iki engko durung banget semayaku Sabtu. Iki dinane sapa? Lho, saiki apa? Yo, apa iki dinane? Pangkling iki Senin. Lho, sik kurang hak minggu. Sik suwe, Pak. Dino ki saiki gelis. Padha karo wong turu ngimpi ka lho. Moro-moro Sabtu ngono ae. Mangkane lak gelis tuwa, Pak ya wong saiki ya. Pomo sing tak utang iki wong nyet kuwi. Nyengit sih, Pak. Lho ora nyengit. Anggono aksi ha. Wis omong iki Murah guyu iku wong sabar, ora Pak. mau niki iso go edan maune. Lho, Pak. Sampeyan kok medeni. Lah sampeyan iki lho lapo? Kok utang nang wong edan Lho iku? aku tau petuk nang pasar ijen lho, nang arep pasar. Hati-hati lho, Pak. Tapi lak ana jagane sih, Pak. Ono lah sapi Ayo. kuwi to, Nduk. Lah ya sapi ku Wis kowe ae. ae sing sekolahmu sing tekun. Endi Pak nek ngono, Pak? Endi? Apa nih? Pendaftaran apa aku, Pak? Pendaftaran jange iki. Duwi yang selorokan. Selorokan di. Lho. Korean. Lho lah apa sih? Oh, gak Laci ku lho. Walah kage bupet ngomong laci. Ki tok etok-etoke duwe ngono lho. Wah, wis gak kena jak samaran bocah iki. Lho ngisore kloso ngono lho, Pak. Ojo banter Lah kuwi iya, tangga. kloso bedai kok, Pak. Wah, pancen gak kena jak anu. Gengsi lah. Tak jupe, Pak ya. Ya. Wah, anakku ya. Permisi. Mari, Pak. Permisi. Mari. Permisi. Iki wong iki gendeng ta. Permisi, Om. Ya, boleh. Apa betul sini rumahnya Lowo? Bukan. Siapa? Rumahnya orang sini. Namanya? Mananya? Sontolowo. Namanya? Sontolowo. Jeneng. Lu gendeng antara. Aran. Asmo. Asmo. Sampeyan Asmo nggih? Nggih. Loh. Jarene Kula niku Asmo dulure Aspal. pun guyon kula niki temen. Lah nggih jeneng. Nggih jeneng. Nggih. Sontolowo. Semrap sampean kali kula. Lho dianggep cadok aku. Semrap? Semerep. Sinten kula? Kirangan Pangkling. Karo jenenge dhewe Pangkling. Iya jenengku dhewe kok lali sih. Piye iki? Kula Hansip. Hansip. Wo, nang ngateni Hansip. Oh nggih. Bahkan ngaten iki Hansip. Hah. Wongko. Nah, wongkul. Bongkok. Wong kok wongkul. Wonten perlu lho. Oh, mboten enten perlu mboten mriki. Nggih. Sampeyan enggak ada utang kali Basman. Ini urusan kula. Nggih, tapi kula digenggen. Sampe kudu ndaur. Au. Sabar kok lancang. Kula digenggen. Kok gelem sampe digenggen. Nggih, mboten purun yen apa. Kula mboten gelem. Weh, iki omong apa? Sesuk gegere masjid aku. Kula perlu digenggen Basman nagih sampean enggak ada utang 200. Terus nggih. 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 Pancen kula gak ada utang kali atus. Nggih.
Nggih. Lah sakniki saged mboten saged sampean kudu bayar kali kula. Lho, Kudu bayar. Kudu bayar kok cengongan-cengongan. Mboten lah kula mboten utang kali sampean. Lho niki tapi kula dikengken. Dipasrahi. Kewajiban. Harus bayar. Mau tidak? Woi. Nuwun sewu sampean pun mangan iki, Pak. Lho ampun. Lah ya kok batune anyas saja iki. Omongnya banter. Sampean nyaur ta mboten? Nyaur, Pak. Kapan? Nggih niki nuwun sewu Kapan sampean semoyone? Sabtu. Sabtu malih. Sabtu jang iki. Nggih. Temenan nggih? Nggih. Iki betune sinten? Anak kula. Niki. Nggih. Ngeten lho Pak nggih, kula runding secara api-apian nggih. Masih mboten nyaur mboten napa-napa. Anak sampean kula pek. Nggih. Anak sampean kula pek. Sampean pun tahu raup aspal. Dereng. Pun talcul. Loh, kok calcul? Sampean niku dikongkon terus suruh putune anak kula niku anak sampean kula pek. Lho. Lah kula runding. Paitan sampean niku napa? Kula bondo tangan sampean tomut bondo tangan. Lah nggih paitan sampean napa? Lho, paitan- Kok ngepek anak kula niku. Lho, lah di 200 nih. 200 sih. Lho sans dhuwit sampean. Lho, lah kula niki napa nih kali Basman? Napani sampean? Lho, kula niki diperintah. Lah diperintah kok ngotot. Purung bayar ta mboten? Mboten. Lho kok godhek? Niki rekaman lho. Mboten. Lho, Mboten. purung bayar ta mboten? Nak bayar kula bayar. Nggih, sakniki kudu bayar. Sampeyan Nggih. dolek utangan. Nggih mangsik kula tak kisah sekedap nggih. Pun sesuai lho. Sama rantas ya. Sesuai lho. Nggih. Pun sesuai. Kula kunci. Lho. Sik kan buka. Kok kula teng jero sampean Lah kunci. mangke sampean minggat. Lho. Sing penting iki kula lha apa kula sampean kunci. Lah nek sampean minggat. Lho masih minggat nggih mboten napa-napa sih. Niki. Berarti kula kunci. Nggih, sampean buka. Buka malih. Ampun minggat. Lho mboten. Malih jaga omah kula. Lho lah. Ndelok fotone ya arek iki ndelek perkara iki. Iki prasaku kaya arek sing nyelatu aku iki. Nah, tapi wong kene perlune nagih sik 200 ya. Lho. Oh, ndelek dekeng Sontoloyo. Sontoloyo ndelek dekeng, sampe dekeng nggih. Ayo. Iki ya apa kaitane? Bu. Apa, Pak? Iki lho aku dianggap dekeng arek. Iki sapa to, Pak? Iki, Lho, Pak? kula nagih utang. Sontoloyo gak ada utang. Iya, iya, 200. Semoyone Sabtu. Sakniki kula digengken Pak Basman nagih utang. Tapi bagus sih omongan iki. Ayo, piye to, Pak? Iki Pak jane ngono. Iki dikongkon nagih utang. Terus? Sontolowo utang pik 200. Iki dikongkon Basman. Lah iya. Sampai dekenge. Wis gak ketok jenenge. Lah iya. Lho kula Mas. Panjenengan. Nggih. Kula badhe sowan mriku. Iki dekengmu. Lah niki sing ngengken. Iki dekengmu. Niki kengken nagih utang. Sing terus sing ngetes sampean. Sing ngongkon sapa? Niki Pak Baseman. Heh? Niki Pak Baseman. Iki Basman. Nggih. Sampeyan sinten larane? Basman. Basman. Nggih. Aku tak suntik rek. Lho teng pundi sampean niku? Teng kula mules. Kok ya ngaku-ngaku. Pak, Masalah. ini iki piye, Pak? Aku tau weruh arek iki. Iya, nyang ndi to, Pak? Tau utang rokok nuk perapatan gak iso nyaur ya iki. Layak, pantes karo potongan. Jenenge iki sorokan. Sorokan. Sokran. Kran. Napa? Sak weruhku ya, kon iki nyambut gawe pembangunan. Terus gak tahu pakaian ngene, saiki pakaian hansip. Coba ta. Dikongkon Kartolo. Lho. Oh, ana dalange Pak iki, Pak. Kon niku gak kliru aku niku, Digowe nang pos. Digawa sapa? Dikon apa sih? Digawa sapa? Engko lek sampe kepethuk Pak Basman. Iya iya. Jelas iki. Kok iki karo ta? Apa? Karo ta? Apa? Ya iki Basman iki sebelah iki. Iki lawak. Lho. Endi? Iki Aku tak ngedok bring. Ya apa lo kon lo? Ku apik kelakuanmu. Nggih Pak, kula krungu lek Pak Sontolowo enggak ada utang kali sampean semoyo dina Sabtu. Iya. Lah sarene arek-arek ini golek dhuwit. Terus niki kula kengken nagih sing kreng. Pakan nasib. Iki pakane safari sing dijel. Ya apa? Iki ngono ya termasuk saleh. Salah. Nek kon gawe pakaian ngene iki bertentangan dengan hukum ngerti kan? Menyalahgunakan pakaian aparatur atau pemerintahan, ngerti ya? Salah gak oleh ngene iki. Kon pakaian hansuit. Hansip. Pakaian hansip gak oleh ngene iki. Oh, mboten asal ya. Gak oleh. Kula nyun pamit Pak Sontol kula. Lho, pamit Pak Sontol, Pak Sontol. Oh, Kok ndak pesan, nggih? Sadar kon ya? Nggih, kula pangsil. Iya.
balik. Ijo. Cayamu ijo. Cayamu ijo, cayamu. Balik karepmu ora karepmu. Oh, ngawur. Wah niki, Pak. Niku wau kula dipeksa. Lah niki kleresan pendinang rawuh niki wau. Untunge kula teko mriki. Nggih. Wong kula mulih utawa teko mriki. Dikroyok. Sampeyan bingung Kali sampeyan. bakiran niku wau. Sinten? Bakiran. Bakiran sapa ya? Niki wau le, niki wau. Oh, ngawur. Bakiran niku. Oh, mripate kok benik. Mripat sak benik ngono. Pak sampean kok eling nyek iki lho. Ayo terus piye saiki? Niki nyuwun pangapunten, Pak. Nggih, nggih, Pak. Arta kula mriki dereng gadah. Mpun goplo. Mpun gopo, soal duit niku mpun gopo. Nggih. Nek ana rembug kae dirembug, nek ana perkara ditata dhisik. Nggih, Pak. Mpun ngundeli mburi. Perkara duit nek dipitung, sing penting kula mriki niki wau perlu rembugan sampean. Monggo. Anak sampean niki mboten kula pek lan-lanan. Mboten cuma kula niki nderek ngasuh. Oh, matur sembah nuwun. Matur sembah Lah nuwun. anak sampean kok jak muleh, nggih. Mulih. Apa? Mulai. Nggih, kula rawat nang omah kula, kula sekolahaken, kula biayai. Nah ngoten kula ngintip anak kula. Kok boleh intip-intip pada ta. Lho, anu. Titip anak kula kleru ngintip nggih. Pun nggih. Monggo lahir batin nggih. Nggih. Anak sampean rawat nggih. Oh nggih, monggo. Nggih, monggo. Wah,